Tuhan sembah miring ulun katurta resan murupe ngareping sahanang ingkang lan mriwang jagat karo siran tondo kawisisaning bisana sono sinawung langan kula wis temasih tandun lambang dudu jinantur tutur katila tulat mrilat dembaladya wirasita upama paniskara karo Medhita yen jaman purwa Piranti tameng lalata mangget kapasaning Guwita tan kunenggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggem panggung sang Purwengkata sebebyar dumadi ning wayang purwa. Anunggene gareng ingkang kaiku adi dosa purwa. Eka marang sawijatine urip dosa purwa marang wiwitan nadyan kathah pitahing Jawata. Ing kasangga pertala kawulaning akasa sarta kathah negaring sami anggana raras. Nanging datan kading mbeting dalu mangke imbang-imbang ana tang sami jayamu negari Ngendra Prasta ya ing Amarta ya ing Cintapura ya ing Batana Kawarsa marmos kondang bonceng kang panjang kunjung pasir pamukir loh jinawi kemah Pakarta Tata Turaharja Anjang werdining dawa kunjungan kula dhuwur sineksen kawula dalem tiyang alit sumawon Nalindra Panca Negari Nalindra ing Amarta tu Nalindra ing dawa kuncarane dhuwur kasinggani sarta jembar kolatane padhang obori ketitik surya pantara ratri balobeng sesami demenang geganjar marang kawulane paring sandang wong kawitan paring boga wong kaluwen marmo gawinastan lo jengkeng lo jinawi lo werdining siti tumumpang wari jinawi terus kang Sarwati nandul subur ingkang Sarwati nancepake apa ngenarga pratandha dagang layar inten daluang lo sultang pedhotil betepi sansaning marga ripat meratelake kathah kawa dalam tiang alit ingkang sami suwita yen dina papan jembar kat ngarupak jejel kuya apipit tadu tritis nadyan to kathah paswitaning kawa dalam tiang alit negari Ngamarta menanten ngucapake karta tata Turaharja kabekta nalika sina negari adoh saka laku ning Parangmuka adoh saka laku ning Kadurjanan ora ana karo kang garbi pakarti cecengilan
panas kenan milik terbeng liyan senajan pada kawula dalam jangalit ing sami gadahi ngatingan bidai wen kambangan maisulan sak pituruti rino pantrane wengi datan den kandhangake sarta kacangcang pranyata mbuyajri lamun kaisalan negari Ngamarta adoh saka lakuning paramuka krana sakadeng abdi dalem kawulalit ninggang abdi dalem bupati Surya Pantraning Ratri ngodingalaken manunggaling karsa ngangkat karyaning praja semanten wau kabektul manggone kira ping akasa kathah negari namung sajuga negari Ngamarta nyasaning satunggiling nalindring ing Dibya Surasekti pramila dumugi jaman samangke tasih ketinalaken daya perbawaning katon lah sapa ta wae kang minangka dadi makutaning bangsa Ngamarta dosa namanira dosa araning 10 nama wis mestani jeduluk Sanata Prabu Darma Kusuma ya Sang Puntadewa ya Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwija Kangpa Narendra Guna kagungan kendhakning jalma luhur tatanan kurung kelandhep lan kasoring sesami yen to binunggal ing jajan dhuwuring keprabon sadalem mangke tama wedhe nunggal kang kawicarita risat juga sanata paramus tinggal ngaturata enggak dampar kang prajit dengan sama pinatik sesopya rawaretna dalam babut permadani sinebaran sari kongas menuntuti tulis sacepat kasturi denahap sangganing para biyada manggung ketanggung joko paloro yang sami ngambil pacaran keprabon banyak dalam sawunggaling katsu asti panggo kang samarukma kinebutan nanging manyura kanan kiring kongas daning sanata pindha prayangan blabar dumugi pangoraan tembene kang menika sifat kamanungsane panjenengan Sang Hyang Bathara Darma angin Jawantah binayang bayang sangganing Apsara Hapsari kawis tinggal andel blabar sangganing para kawung sami gantung pasisilan jejel riyel apet-apet pipit prasasat atau pandengkul datan Kosala Dewa sangganing para Punggawa miwah para kadang ingkang kapareng agelah bergagah yayak prayit neng timuh menika warnane kadang nata satya nunggul pawarten Harya Werkudara ya Sang Bratasena ya Sang Wijasena ya Sang Bimasena ya Sang Kusuma Yudha ya Sang Kusuma Dilaga Sadra gagap tegruk dewa Simbarjojo turta kasunungan kasertane nanggung basanti lan mendhat jero menter tinumbak bengkung sinuduk putung Melota dalam kalamun tansah sinaket dening Sang Duminata Ngamarta Prabu Darma Kusuma datang kantun piswanipun Raden Arjuna ya Raden Sanaka miwah ora giling Pandhawa Raden Nakula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen dados sakeling mangke kaget jroning griya Sanata Prabu Darma Kusuma dipimulat rawipun ngelokana ing Durawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna nadaning Jawi sampun kepareng ngaglar sangganing para kawula parandene diduk-didem perbawaning rati tanuning sami anyabawa kaperbawan wingit pimbaning Sang Katong parandene mangke kawis tingal bendi munya mangungkung Sang Notar Samedhar pangandikan sigra merwani pangandikan manguli jeneng pangandikan ing dereng kababaring lisan
Surtinom ning pasilakan busana maneka warna Puspiteng Udyono Miang Panjrang Sarwa Rukma Ranggeng Manik Nara Narawata Obra Prabanya kang sumirat Obra Prabanya kang sumirat Kenaring teja kliwaran Lergi Laji siring kate Wimbo kekanda amrek Katiuping maruta maruta mando
babaran mangambar ongas Haras kang samya halangga nang dambar kencana sumunar prabanya lir Bathara Darma kumalarang kang samya sumewa tinon kadi samudra pasang kata kang samya trapsila nganti wiji lengkang sabda pangandika sang Bupati Jumangagung mugi ngayomana marang praja Ngamarta saisinipun Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndarawati rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu Koko Prabu ing Dwaraka, Koko Prabu pengayoman kula, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat pangestu para wayapura jagat nuwun inggih Kyai. Sakalangkung bombong raos manipun ing Raka ing Ndarawati dupi kula tampiti melanipun ngadhang kula Kyai Prabu Darmakusuma. Persasat kadremamping wanci weteng papat obor sastra biar padang trawangan. Sampun kula tampi asong pambagenipun Kyai. Namung sok wangsulipun ing Raka ngaturaken pudhi astamanipun ing Raka Kewala. Mugi katur nesa paduka Kyai Prabu kadang kula ing Ngamarta, Kyai Prabu Darmakusuma. Kula pundi ingga jimat paripik gayana ning kasantosan Koko Prabu mboten langkung. Kaskecakna anggen jengandika lenggah Kyai Calna Jiga kelawan Pekewa Durgama Sangga Runggi Koko Prabu. Kawula nok-nok sampun boten kirang prayogi biswanipun rakantu ing Ndarawati dinten sakmangke menika Kyai Prabu kadang kula ing Ngamarta Kyai Prabu Darmakusuma. Wah tresna kakangku aku ngaturake basaku ngatura tresna kakangku aku ngaturake sembahku ngatura kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Iya. Sing gedhe pangapuramu Yai. Yen peranganing para kadang Pandhawa kabeh padha ngabekti karepun Kakang tak tampa kanthi lega legawaning tiyasipun Kakang. Nanging yen siading ngaturake bekti sarta ngaturake sembah lawan pun Kakang
Aja lara atimu yen aku ora bisa nampa. Sababe apa? Luputku nggo nendi? Kleruku nggo napa? Kresna kakangku ora bisa nampa sembahe Werkudara. Werkudara apa? Ngerti yo? Jagat iki wis padha nekseni ora ana ingkang kuat nampa sembahe Werkudara kejaba amung Sang Dewa Ruci ya Sang Mahardika ngrep. Mula bareng siadi ngaturake sembah kalawan pun Kakang tidak rasanipun Kakang. Mengko bareng aku nampa sembahing Nyai Werkudara, sakwise aku nampa sembahing Dimas Werkudara mengko gek eneng apa-apa. Mula sing gedhe pangapuramu yen to Kresna ora kuat nampa sembahmu. Lan tidak rasaku sembahmu ora tak tampa Werkudara, mung pangestuning pun Kakang wae tanpa nono. Ora sudi. Lho. Kok ora sudi nampa sembahku? Kowe aku ngaturake sembah ora mbok tampa tangih lamun pangestu mundayanono karo uripe Werkudara. Mula sing gedhe pangapuramu yen to kowe menehi pangestu karo Werkudara. Aja lara atimu yen aku ora iso nampa karo pangestune Kresna kakangku. Lho, kok ngono? Iya. Mergo kowe ora lair batin nampa sembahe Werkudara. Werkudara, piye? Ya to. Yen pancen kaya mengkon Yayi, ora ketang rada sesak rasaning pun Kakang, rada tak peksa rasaning pun Kakang. Sembahe Werkudara tak tampa, pangestuning pun Kakang tanpa nono. Ya, penehno kono kapan-kapan tak jupuke. Lho kok sik to? Ana pangestu kok kapan-kapan dijupuki piye? Nggonmu nampani sembahe Werkudara ora lair batin. Sesak rasamu kanthi kepeksa. Mula nggonmu maringi pangestu karo Werkudara, ya ora bakal lair batin tak tampanono, ora bakal ndayani apa-apa. Dimas kadhangipun Kakang, Kresna kakangku piye? Peranganing Pandhawa ing nabet ana penggalingipun Kakang kuwi mung Dimas Werkudara. Yen nadyan Yayi Sena kuwi agak growal-growal, wong dosa, wong kau, wong banga. Nanging pengrawiting penggaling Siadi kuwi ngrawitke jejaruting asem. Mula tansah kapang pun Kakang pendak-pendak swanana negara Ngamarta kuwi sing tak arep-arep namung ngaturing Werkudara. Werkudara kanthi lega-legawaning tyasing pun Kakang sembahmu tak tampa. Ya pangestumu ya tak tampa. Kang kaya mengkono tiba padha-padha Kresna kakangku. Iya ya Werkudara. Prayogakno nggon lenggah. Iya ya Werkudara ora kepenak pratanipun Kakang dina samengko. Koko Prabu nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu Ndrawati. Arjuna kadhangipun Kakang ndak tampa. Pangestunipun Kakang wae tampan ana Janaka. Inggih kula pundi nggo jimat dayana ning ngasantosan. Paring mangestu paduka mlakona kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Arjuna iya. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya iya, nek kula sedewa ndak tampa. Pangestunipun Kakang wae tampan ana kembar. Kula pundi nggo jimat. Ini kula pundi nggo jimat paripe dayana ning ngasantosan. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandi kula enggah Koko Prabu. Iya iya, kembar. Kaya ora kurang kepenak patanipun Kakang dina samengko iki, Dimas Nakula Sadewa. Koko Prabu, saestu damel kadhat sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang boten cecul ingkang saderengipun menawi alit utusan gandhik sak kembaran. Atur nawala angka kali paduka utusan Nayaka bilih kelenggan sak mangke badhe kepareng rawuh wonten negari Ngamarta. Koko Prabu, saestu kula nedya ngrakit otomani obro nginangsing jong banunji. Kinarya metuk paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati saha nyawisaken Hermawar. Kinarya miji ampeyan paduka Kanjeng Koko Prabu tandha sih tresnanipun ngadang taruna tumraping Kadang Werda. Saha atur pangabektinipun ngadang taruna tumraping Kadang Werda Koko Prabu. Jagat wasesanipun Bathara Wayakura jagat. Yayi. Sanget ngaturaken denging panuwun ing tanpa pepindhan bebasan tumplak punjen sinundul puyuh raos manahipun ing Koko Indrawati. Sasampunipun kula nampi atur panganggenipun Yayi Prabu mekaten menika kala wau namung semanten Yayi. Tata upacara ing kaprajan ing mekaten menika kala wau boten sak trepipun menawi katujokaken dhateng Koko Indrawati sabab pangrengkuipun Koko Indrawati pendak-pendak kula menika sowan dhateng negari Ngamarta. Pangraos kula tanpa beda kula menika wangsul dhateng negari Indrawati. Malah mangsa kula ingkang sampun ngatetepaken benjang menawi kadang kula para Pandhawa wonten kalodhangane wekdal badhe tetinju dhateng negari Indrawati kaicana jiga kawan pekewu Durgama Sangga Runggi. Ndrawati karengku kados dening Amarta Yayi.
matur sembah sewu ingkang tanpa pepindhan ingkang saklajengipun menawi kepareng kawedharing kathah wonten wigatos menapa apa Prabu dene Paduka rawuh wonten negari Ndara Ngamarta menawi wadi tumraping para kadang sentana miwah para nayaka kula dherekaken manjing sakebeting kedaton pepanggihan Caturneta kawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Yayi nuwun sewu menapa sampun laduk yuswa miturut etanganipun langkung sepuh ingkang Raka Indrawati menawi katraju kaliyan yuswanipun Paduka Prabu Darmakusuma nanging ewanipun sabab menapa dene Paduka kesupen sawanipun ing Raka Indrawati dinten sakmangke menika namung miturut nawala ingkang sampun kula tampi wonten tapak astanipun Kyai Prabu Darmakusuma wonten ing mriku serat bilih rikanggan sakmangke Paduka Kyai Prabu Hambayong dhateng sawanipun ing Raka Indrawati. Mila Yayi. Sawanipun ing Raka menika namung nderek mastuti dawuh timbalanipun kadang kula taruna ing Ngamarta Kyai Prabu Darmakusuma. Mila malah kula ingkang nedya nganglungaken jangga neningaken karna midhanget sabda ta Paduka Kyai Prabu. Menika wonten menapa dene Paduka Kyai ngrawuhaken dhateng Raka Indrawati mboyongi dhateng sawanipun ing Raka Indrawaka Kyai Prabu Darmakusuma. Andra ingkang puspita rum asiring samirana mre Sekar katung ngas gandanyo Maweraras Arnaning Driyo Pangapunten Koko Prabu wale-wale menapa estunipun anggen kula ngrawuhaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu menika kala wau namung kapurih dinten sakmangke angudari dhateng gegembolaning raos manahipun ingkang rayipun Puntadewa nuwun sewu Yayi mengko raos kados pundi dene mekaten wios sing pangandika Paduka Kyai Prabu Darmakusuma mboten kanthi kanyono-nyono jejeripun kula nalindra ingkang mangreh sagung para kawula dasih negari Ngamarta kula menengko dados pepayuning para kawula sak negari Ngamarta dinten menika pangraos kula namung dipun bebidung dhateng sasmitaning Jawata ingkang sampun kula tampi wondene sasmita menika kala wau miturut swanten ingkang kula tampi bilih riklenggan sakmangke Jawata badhe nurunaken kanugrahan ewa semanten boten dipun paringi dawuh wonten pundi papan lenggahipun kanugrahan menika mangke badhe dumawah sarta kanugrahan menika mujudaken menapa Koko Prabu Puntadewa dereng kaparingan dawuh mila padha ngraosing manahipun ingkang rayipun Puntadewa jalaran saking menapa miturut pangendikaning para sepuh ujaring para kaki-kaki sami nyebataken menawi setunggiling titah nampi sasmitaning gaib menika ateges titah menika tinuding dening para Jawata supados angulari sarta anggayuh menapa ing sampun dipun sabdakaken dening dewa menika kala wau mila pangraos kula sampun tinuding dening para Jawata
nanging jebul peteng dedet lampah kula. Badhe wonten pundi anggen kula badhe angupaya tumurun ing wahyu lan kedah menapa ing kula tindakaken lan wahyu menika wujudipun menapa? Koko Prabu sampun boten kirang-kirang anggen kula ngrawuhaken para pinter, para brahmana winasih sewa sugata supados hambuka dhateng wiwara ingkang dereng tinarbuka menika kala wau parandene ingkang katindakaken gagar wigar tananto karya. Sampun boten wonten ingkang kula toleh-toleh malih kejawi namung paduka Kanjeng Koko Prabu ngemutana. Bilih para Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak boten nate kantun tansah tetarosan kan paduka Kanjeng Koko Prabu. Paduka ingkang minangka dados surya pepajaring manah para Pandhawa. Kula aturi paring dawuh netepana jejering Nalindra kang paningal sewu mestinipun paduka Kanjeng Koko Prabu mangertos menggah menapa ing sampun dipun sabdakaken dening dewa lumantar sasmita ingkang sampun kula tampi Koko Prabu Ndrawati jagat wasisane ngubata wayah kula jagat wela dalah nuwun sewu Yayi. Blaka Suta blak kutang terus terang menawi kula kadhawuhan sarta kula dipun sumuni sepados paring dawuh menggah nyara wedhekaken sasmita ingkang sampun paduka tampi menika kala wau kabedhah dada kula kapendheta manah kula mboten mangertos Yayi. Nadyan jagat menika sampun nyebataken bilih kula menika Nalindra kang paningal sewu saha kula menika Nalindra ingkang titis sing dewa. Ewon dene pangaraos kula menika namung titah sawantah. Kula namung titah ing Ubatara ing dunungan ina lali salah apes lan mati. Kula sanes titah ingkang anyanding kasampurnan sebab kasampurnan sejati menika namung kagunganipun Gusti ingkang karya jagat. Mila Yayi. Nadyan-nadyan pendak Pandhawa menika nggadahi pepeteng kula ing saged madhangaken. Nadyan pendak-pendak Pandhawa menika nggadahi ribet kula ing saged ngudari ribet menika kala wau. Ewon dene menawi babagan perkawis wahyu menika kala wau wonten panguwasipun Gusti ingkang karya jagat, wonten panguwasipun para dewa. Mila menawi kula wantun hanarbuka babagan menika kala wau, dosa menapa ing badhe kula sandhang. Melaking jawata menapa ing badhe kula tampi Yayi. Kresna kakangku. Werkudara piye? Aku tak takon karo kowe. Dimas Werkudara arep takon apa? Ora coba wangsul ana pitakonku kanthi pertitis. Pandhawa kuwi embane kaya apa? Pandhawa kuwi embane kaya kreta lan jarane. Kusire sapa? Kusire pun ngakang. Jaran lan kretane iso mlaku yen ana kusir. Yo, bener ngono Werkudara. Saiki jarane lagi mandeg kretane ora gelem mlaku. Sing mestine kudu ndandani kreta lan jarane kuwi Kresna sabab kuwi didapuk dadi kusir. Yen wirasya ora iso ndandani kreta, ora iso gawe lakune jaran. Wah, gunane apa kuwi dadi pengayomaning para Pandhawa? Gunane apa kuwi dadi suwing para kadang Pandhawa? Lho, kok sik Werkudara. Yen nadyan dikaya ngono nanging pun ngakang kuwi titah lumrah, pun ngakang kuwi titah swantah. Nggonmu rawuh ana ing negara Ngamarta bisuwune prisa babagan wahyu. Mula ngendika ora sandadak tekan kono-kono, ora sandadak akeh pawadan sing mbok ngendikake. Mengkari kowe ngerti apa ora? Yen pun Kakang bloko karo Dimas Werkudara apa siadi ora kogel-kagelan penggali? Ora, dadi kowe ngendika ngerti apa ora? Pun Kakang bloko suta. Mau ngarep pun Kakang wis matur yen pun Kakang ora weruh dununge wahyu lan pun Kakang ora ngerti bakal menyang endi tumibaning wahyu, apa meneh wahyu mau dayane kanggo apa? Pun Kakang ora ngerti. Wis, nek kowe ora ngerti saiki ijolan. Ijolan piye? Kowe sing dadi Werkudara, aku tak dadi Kresna. Lho kok sik ana dapukan kok ijolan ki cara ngendi? Beda apa aku dadak nyembah karo kowe? Gunane apa aku nyungkemi ngaosi ngabekti karo kowe? Yen kowe ora ngerti marang endi dununge kanugrahan, kowe ora ngerti menyang endi bakal tumibaning wahyu. Yen ngono ora sembodo nggonmu dadi ratu paningal sewu. Ora sembodo nggonmu dadi ratu ing lantik panggraitane. Ora sembodo nggonmu dadi kusiring para Pandhawa. Pandhawa nambang pepeteng ora iso madhangake. Wah, ora ana gunane kowe tak sembah-sembah. Ora ana gunane kowe tak pikul dhuwur tak aosi Kresna kakangku. Werkudara, piye? Kabisaning menungsa kuwi winates. Kepinteraning menungsa kuwi eneng watese. Ya senadyan pun Kakang kuwi dianggep pujangganing para Pandhawa. Nanging bab perkara iki mbok ya tok katake pun Kakang ora ngerti. Ora ngerti tenan. Iya, pun Kakang ora ngerti.
Nadyan boten mangertos kedahipun paduka Kanjeng Koko Prabu saged paring margi. Kados pundi Kanjeng Koko Prabu Puntadewa anggenipun saged ngleksanakaken jawing jawata ingkang medal margining sasmita menika kala wau Koko Prabu. Arjuna kula wonten dawuh. Ing mestine lantip panggraitane kuwi sira Yayi Dimas Janaka. Dasaripun menapa paduka paring dawuh ing mekaten. Lho kok sik pujangganing Pandhawa kuwi ora ming Kresna tok. Nanging ana loro, siji Nata Ndrawati, loro nadyan derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan. Nanging kowe uga duwe pusaka ingkang bisa kandha, jimat, ingkang bisa ngucap. Orane kejaba mung Semar Badranaya. Lho, Semar ora tok takoni pendak-pendak ana ribet, sing mbok takoni ming Nata Ndrawati. Mbok ya kala mangsa Semar mbok takoni Janaka. Takonono, Semar kae nadyan wong cilik, nadyan kae kawula. Nanging Semar kae wong pinter, Semar kae wong suci. Semar mesem ora teges atine seneng, Semar kuwi nangis ora teges atine susah. Semar kuwi angel ginagapan dening netra waloka, angel digagapi dening nalar ganep. Nun sewu. Koko Prabu kawuningan. Sabab menapa dene ingkang ngrayipun Arjuna miwah Koko Prabu Darma Kusuma nyun mriksa dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu kawuningan. Sampun wonten tigang candra tangkel ngganingga dinten sakmangke menika Kakang Semar Mindran saking Karang Kadempel klebet Panakawan atmajanipun tiga cacahipun mboten nate sowan lan mirar dhateng kewajibanipun anipun ngomong dhateng para Pandhawa Koko Prabu. Lho Semar Mindran saka Karang Kadempel kasinggihan mekaten. Apa ngono Werkudara? Ya. Mula kowe sing ditimbali dening barep kakangku mergo Semar ora kena ditakoni. Usik. Semar kok nganti lunga saka Karang Kadempel kuwi lungane Semar menyang endi? Wah, sing ubyang-ubyung karo Semar saben dinane Janaka takonono. Arjuna wonten dawuh. Kowe ingkang tansah sakringkelan karo para kawan ora nate pisah, ora nate genggang sarikma. Mestine ngerti kabar Semar kuwi menyang endi? Nggih Koko Prabu. Sareng kula nyuwun priksa dhateng sangya para kawula padukan Karang Kadempel. Mboten kanthi kanyana-nyana Kyai Surah Semar dinten sakmangke mapan wonten ing Arga Sapta Arga. Kula mboten mangertos menapa ping kapindhakaken dening Kyai Nayantaka dene teteki Mahasing Asamun Semedi malah dining wonten pujaking Sapta Arga. Bab menika ing ngandhasaken bingung raosing manah kula dereng kemawon kula saged menggali dhateng Kyai Nayantaka. Sampun wonten pandangun saking Koko Prabu Darma Kusuma. Bilih dinten sakmangke Koko Prabu nampi sasmitaning jawata tumruning kanugrahan menika kala wau Koko Prabu. Lho. Semar mapan ning Saptarga inggih kasinggihan mekaten. Monggo nglakoni semedi wis ana 3 sasi iki ora sowan negara Ngamarta. Kasinggihan mekaten. Yayi, nuwun sewu. Kula kinten babakan perkawis kanugrahan ingkang paduka dawaken menika kala wau. Nitik dhateng aturipun Dimas Arjuna ingkang paring dawuh nyaos atur bilih Semar Nayantaka nilar dhateng Karang Kadempel mapan wonten ing Saptarga. Kula kinten antawisipun wah iki menika kala wau lan Kyai Nayantaka tentu kemawon wonten sambung rapetipun Yayi, wonten sambung rapetipun. Sidhong jroning pasewakan wadya gontan posabo Narendra Makmarwa sing sangkatri gumulung mangrembak Badri gumulung mangrembak ing wadya kurda kurareka giri Ranggana magawi gelarira wang-wang Sidemadaning Paswakan Agung. Sami midhangetaken pangandikanipun nata ing Ndarawati tuh Narendra ingkang wicaksana wasis. Nalika semanten bingung kodang sutane nggale nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma nglenggahi kanyur pinangka wardu.
banyu desane kanten wartu darah wong kacok nang durung abang durung manding dasaring ketula kasaru geger jawi piyak ngarsa tangeping mriko sebanipun amuk. Apa to kang dadi daronane? Ora ana macan saka orang gajah medhot saka wandilan kejawi namung rawuhipun Begawan Durna pandhita ing Sukalima ingkang wantun mancat kanca niki migah datulaya galyah-galyah akarya geger kang samya mulat mangron baing para kawula kanca pihak-pihak ana daya wene dalan Jawa ana kenciu pihak-pihak ana daya. Sinowati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bali lumut ambrakan
awita denceng dencengan Koko Prabu mboten pangring menika kados rawuhipun Bapa Durna. Monggo dereng kemawon kula saged nampi dawuh pangaduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Inggih. Menika kados Bapa Prembaning Sukalimah ingkang rawuh wonten negari Ngamarta Yayi. Malah gumun kula. Wiwit sekawit kala wau kula menika nganti dhateng kadang kula Dimas Haryo Setyaki, kula kanthi minggah wonten ing Datulaya piyambakipun boten purun. Nanging sareng wonten sowanipun utawi rawuhipun Bapa Durna lah kok Setyaki sak mangke sowan. Setyaki, wonten dawuh. Ana apa kok kowe munggah ning Datulaya? Nggih. Estripun sekawit kula nengga wonten ing Jawi iki mawon boten menapa-menapa. Nanging sareng wonten sowanipun Begawan Durna manah kula kuwatir. Mbok menawi mangke wonten mriki damel geger damel horeg sampun atus tumut-tumut kula ingkang badhe ngajar dhateng Begawan Durna. Setyaki, Kula wonten dawuh. ngono ya kena nanging kudu nganggo tata krama awit iki ning negara Ngamarta ora ning negara Ndarawati. Kudu nglungguhi budaya praja ing Ngamarta Yayi. Jadi ngestakaken dawuh. Bapa Durna rawuh ngandika bapa ing Sukalima winantu ing ngabagyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk bapa Penemban Bapa Durna. Oh, kandak blekudung swara gembol semorante hawela. Nuning geger. Anak Prabu Darmakusuma sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing bapa ing Sukalima. Tansah pinangan ing kawidadan Nirbaya ing mrika Durga Mendhak kala sirna sowan kula tebih saking Rubeda, Nger. Namung kepareng kula ngaturaken pudiastawanipun ing bapa ing Sukalima kewala mugi kunjuk kersa paduka anak Prabu Puntadewa, anak Prabu Darmakusuma ing negari Ngamarta. Kula pun dinggo jimat dayana ning ngasantosan bapa Penemban. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah bapa Penemban. Oh inggih sampun boten kirang prayogi. Anggen kula ngabiyantura kersanipun paduka anak Prabu Puntadewa ing negari Ngamarta. Bapa Penemban katuran karaharjan rawuhipun Bapa Durna wonten negari Ngamarta Bapa Penemban. Lho, menika anak Prabu Ndarawati inggih kasinggihan mekaten. Oh inggih nggih. Winantu ing Sukabasuki sowan kula tebih saking Rubeda. Kepareng kula ngaturaken pudiastawanipun ing Bapa kula kunjuk kersa paduka anak Prabu Ndarawati anak Prabu Kresna, Nger. Inggih Bapa Penemban kula tambah karya bombong raos ing manah kula. Oh inggih. Syukur. Sinten pareng nderekaken? Oh kula menika piyambakan kemawon. Lho, mboten nganti Kurawa. Oh mboten. Sampun kula piyambakan kemawon mangke sampun cekap. Oh inggih Penemban. Kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Oh inggih sampun boten kirang prayogi, Nger. Wah. Durna bapakku. Durna guruku aku ngaturake sembahku katur Durna bapakku. Oh, Werkudara, anak lanang Anindita. Bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Wong gagah, wong jronet, wong sentosa Werkudara ya tak tampa lik nang Gus. Pangestune bapak wae tampanana ya Werkudara. Yo tak gegem dadiake jimat. Wis suwe ora tekan Sukalima. Apa wis rumangsa kebak ngelmumu? Apa wis rumangsa sundul ngawiyat guna kasantikanmu Werkudara? Kowe siswa sing tak tresnani tak anggap anak. Kowe anakku lanang sing tak tresnani. Jaya kawijayan guna kasantikan tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkong sinuduk putung. Tapaking kuntul nglayang wis tak sediani nek sak mangsa-mangsa anakku lanang Werkudara tekan Sukalima, apa sing tak jaluk? Grobakana, usumana ngelmuning Begawan Durna. Yo ngaturake panuwun. Sesuk mangsa kala aku tak sowan. Oh, ya kaya ngono kuwi. Murid ki nek wis pinter terus lali karo gurune iki nang ndi kaya ngono kuwi. Wis ora tau njaluk ilmu karo aku, wis laleke karo gurune. Monggo kowe ngerti dhewe. Banyu suci Perwitasari kuwi sing maringi sapa? Yo Durna bapakku. Nah, kelingan kowe. Nggonmu tak kongkon nyegur segara sapa sing dawuh? Durna bapakku. Nah, kowe kelingan. Kuwi estokno kabeh dawuhing Begawan Durna, simpenen sing primpen ya Werkudara. Ora ana wong sak jagat iki sing iso nemu banyu suci Perwitasari, tirta pawitra maning suci. Ya, dinggahke. Yo. Aja dietret-etret. Yo ora. Kuwi kanggo uripmu saben dinane, ngono. Nek banyu tak etret-etret saben dina, wah, wong tuwa wis dayek-dayek kowe. Yo Durna bapakku. Aja ya.
Nyuwun apa meneh kowe njaluka. Nembunga. Ngelmu apa wae Durna kuwi duwe. Sesuk mangsa kula tak perlokke sowaning Sukalima. Syukur. Bapa Penemban sembah kula kunjuk Bapa Penemban. Janaka ya tak tampa pangestune Bapak Tampanana ya Nger, cah bagus. Inggih, ngestakaken dawuh. Kasekecak mangkin jengandika lenggah. Ya Janaka. Wis ora kurang kepenak pratane bapakmu ning negara Ngamarta dina samengko iki. Bapa Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Bapa Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nek kula sedewa anak lanang kembar loro tak pengestoni kabeh. Slamet tekaku ya, Nger. Iya. Kasekecakno ngen jengandika lenggah, Bapa. Ya wis ora kurang kepenak pratane bapakmu ning negara Ngamarta dina samengko iki. Bapa Penemban sasamunipun rawuh wonten negari Ngamarta wonten wigatos menapa Penemban menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para wadyabala tuwin para kadang kula kanthi manjing saebeting kedaton pepanggihan catur netra kaliyan ingkang putra ing Ngamarta Bapa Penemban. Lha matur nuwun, Nger. Nuwun sewu nggih, Nger. Sawanipun ingkang Bapak Sukalima keraya-raya wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika. Estripun kula menika namung nepi dhateng jejering tiyang sepuh. Tilik dhateng anak putu kula para Pandhawa lan putra wayah kula ingkang sami mapan wonten negari Ngamarta. Syukur pangayu bagya seketi jumbunuh. Dene dinten sak mangke ngepasi ngawontenaken pasewakan agung. Lan kula nyumurupi dhateng anak-anak kula mangya Widodha Basuki. Menika gegantaning wong tuwa menika ingkang dipun idam-idamaken dening tiyang sepuh kados kula menika. Syukur, Nger, syukur Pandhawa manggih rahayu ya, Nger. Nggih, Penemban. Ingkang saklajengipun kados pundi? Nah, menika mekaten. Sowan kula menika mboten saking kok pikajengan kula piyambak. Namung dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Kamune ngono, Nger. Kula menika dipun timbali dening anak Prabu Duryudana, dene sasampunipun kula sowan, anak Prabu Duryudana paring dawuh bilih piyambakipun menika nampi sasmitaning Jawata. Nampi sasmitaning Jawata dintenipun Anggara Kasih utawi Slasa Kliwon. Nglampahi sare nalite sesemek Ranajamala bebantal bata sarembak. Nampi sasmitaning dewa bilih dewa ing mangke badhe nurunaken kanugrahan. Nanging boten dipun cecakaken wonten pundi badhe dumawahing kanugrahan lan menapa wujuding wahyu menika kala wau. Ngantos bingung kengangan ingkang raka ing Ngastina Prabu Duryudana lajeng nimbali dhateng ingkang Bapa ing Sukalima. Nadyan ingkang Bapa Sukalima ugi boten mangertosi wonten pundi badhe dumawahing wahyu lan wahyu menika wujudipun menapa lan dayanipun menapa kula boten mangertosi. Sengkel penggalipun anak Prabu Duryudana kemunten dawuh dhateng kula supados sowan madosi tiyang ingkang pinter, tiyang ingkang wegik, tiyang ingkang wasis waski pengesti ing samukawisipun. Inggih, mekaten Bapa Penemban. Kula padosi mboten pinanggih. Lajeng sak nalika semanten kula menika nggadahi pemanggih lan enget bilih wonten satunggiling titahing Ubatara ingkang keladuk pinunjul dhateng sak pepadaning titah. Inggih menika anak Prabu Sri Bathara Kresna. Nalendra titis Sang Hyang Bathara Wisnu mongko kasinungan paningal sewu lan te panggraitane wasis wasideng esti ngerti sadurunge winarah menika anak Prabu Ndarawati. Inggih. Tumunten dinten sak mangke kula lajeng bidhal marang Bathara Negari Ndarawati. Lho, sasampunipun ingkang Bapa Prapta wonten negari Ndarawati, lah kok pinanggihipun Ndarawati menika suwung. Sareng kula nyuwun priksa dhateng Nayaka lan Punggawa. Aturipun para Nayaka lan Punggawa sami matur bilih nata ing Ndarawati nedeng rawuh dhateng negari Ngamarta. Bidhal boten nate wangsul wonten ing Sukalima, lajeng jumujuk dhateng negari Ngamarta. Kepasang Yogya katujuh nginu dene dinten sak mangke kula pinanggih lan anak Prabu Ndarawati. Mila ingkang saking menika, Nger, nyuwun pangapunten dene sowan kula menika boten betah kalian anak-anak kula Pandhawa, nanging betah kula kalian nata Ndarawati nggih menika anak Prabu Sri Bathara Kresna. Mekaten Penemban. Nggih. Menawi tetila mekaten kula borongaken dhateng jengandika Bapa Penemban. Purbawasesa semonggo anggenipun badhe ngagem wekdalipun Koko Prabu. Wonten dawuh Yai. Bapa Durna rawuh menika ngersakaken pirembagan kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu. Mekaten? Inggih. Menawi ngaten tumunten nuwun sewu Bapa Penemban. Wonten wigatos menapa dene Bapa Penemban paring dawuh badhe pinanggih kaliyan ingkang putra Ndarawati pun Kresna. Nger. Kula kinten kula sampun matur kathah-kathah menika kala wau kula mboten sisah ngambali dhateng atur kula. Panjenengan sampun midhanget piyambak.
Bilih sowan kula menika dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados nakyenaken nanjihaken wonten pundi dunungipun wahyu ingkang badhe dumawah. Awit anak Prabu Duryudana nampi sasmita wahyu menika kala wau badhe dumawah lan piyambakipun ugi tinuding anggayuh wahyu menika kala wau. Mekaten bapa. Lajeng salajengipun ngados pundi? Lah, sowan kula menika namung badhe betah dhateng anak Prabu Kresna. Supados paring keterangan panjenengan menika nalendra ingkang pinter, nalendra ingkang wegik, nalendra ingkang waskita. Kula kinten ngertos sadurungipun winarah lan mangertosi dhateng pundi badhe dumawahing wahyu lan wahyu menika kala wau lan wujudipun menapa. Menawi paduka anak Prabu Kresna menika saged paring dawuh, menika mangke kangge oleh-oleh anggen kula badhe ngadhep anak Prabu Duryudana supados piyambakipun jumangkah sumadya anggayuh kanugrahan menika kala wau nggih. Lho, nuwun pangapunten. Kula kok malah gumun to. Wiwit kula sowan dhateng negari Ngamarta kula menika dipun suwuni priksa babagan wahyu dening Yai Prabu Puntadewa. Lah kok jebul dereng ngantos lami wekdalipun Bapak Durna rawuh. Mongko rawuhipun Peremban Durna menika ugi paring dawuh nyuwun priksa wonten pundi dunungipun wahyu. Nuwun sewu Peremban. Menawi babagan perkawis menika kula mboten mangertos. Nata Ndarawati mboten cawe-cawe babagan tumuruning wahyu. Amargi menika dhateng pangawaosipun dat kang murweng dat menika sawetahipun wonten pangawaosipun dewa ing karya jagat Peremban. Ah, ampun goroh to, Nger. Ampun ngapusi sampeyan niku ratu lho. Panjenengan menika nalendra. Ngendika sekisan ora kena wola-wali kaya Wirkresna tumamping glancang seta. Negara niku abang biru ning kanan negara, amis baji ning kanan negara menika wonten pundhaking nalendra kados panjenengan. Lah nek panjenengan menika gampil goroh, panjenengan menika gampang ngapusi, nutup-nutupi anggen panjenengan mangertosi dumawahing wahyu. Sing takon kula terus panjenengan ora menehi ngerti, merga panjenengan tresna karo anak-anak kula Pandhawa, terus ngajeng mangwenehke para Pandhawa. Nuwun sewu, Nger, mbok ya sithik edeng ta. Sithik edeng. Pendak-pendak wahyu menika dumawah lan sampun Pandhawa ingkang nampi. Wahyu napa kemawon, wonten pundi kemawon lewayangan mesti Pandhawa sing nampa. Lho. Mbok ya sithik edeng saniki mbok Kurawa ben entuk wahyu, anak Prabu Duryudana ya ben entuk kanugrahan. Dadi padha-padha le iso ngrasake kanugrahaning dewa. Ora kok panjenengan terus cukeng ora gelem nuduhke nang ndi dununging wahyu, panjenengan apus-apus krama kaliyan kula. Etok-etok ora ngerti dununging wahyu, mengajeng mangwenehke marang para Pandhawa. Nggih ta? Ha ta? Kula ngertos, Ger, kula ngertos, panjenengan menika ngertos. Mergi menapa? Pangandikan menika mboten saged pisah kalian geligaping paningal. Panjenengan paring dawuh menika mboten tajem paningalipun, tegesipun panjenengan menika goroh. Tegesipun panjenengan menika ngapusi. Ning nek tajem paningal panjenengan, tegesipun panjenengan menika mboten goroh. Lahir batin anggenipun matur dhateng Kyang Bapa ing Sukalima, Peremban. Kula menika gesang menawi saged nyingkiri babagan goroh menika kala wawit. Tumrap kula menawi sepisan kula menika nggorohi dhateng sinten kemawon, slaminipun kula menika mboten badhe dipun pitados. Mila kula sak saged-saged badhe matur menapa wontenipun. Menawi abang kula aturaken abang, menawi biru kula aturaken biru, menawi pethak kula aturaken pethak. Menika sak nyata. Jawi lan lebeting Kresna mboten badhe goroh Penembahan. Ah, ampun ngaten to, nggih mangga ta. Wonten pundi dununge wahyu? Menika mangke ora kok terus anak Prabu Duryudana sing entuk wahyu ora kok. Neng Pandhawa ya nggayuh kanugrahan, anak Prabu Duryudana ya nggayuh kanugrahan. Nek wis cecok-tetanggane padha-padha adu landheping pacul, ming kali sapa sing ketampa, sapa sing ketrima. Ngoten mawon. Panjenengan ora usah dadak goroh kalih kula. Ngendika napa apan anane kemawon? Boten saged ditutup-tutupi. Nek panjenengan nutup-nutupi perkara niki, tegesipun nata Ndarawati menika ratu sing ora adil. Jan kandhane akeh Ratu Titis Wisnu ning tumrap kula panjenengan menika sampun ngendika goroh sepisan menika kala wau badhe tetel Wisnu ingkang nyalira dhateng paduka anak Prabu Ndarawati Peremban. Sakmenika ngaten. Kabedhao dada kula kapendheta manah kula. Kula turut dipriksa dhateng manahipun nata Ndarawati. Kula mboten goroh estu, kula mboten mangertos. Malah menika mangkin nemberi nembak dening Kyai Prabu Puntadewa bilih kula mboten mangertos wonten pundi dununge wahyu ingkang badhe dumawah menika kala wau. Menawi Bapa Penembahan wangkal, menawi Bapa Penembahan menika adrengipun nyuwun priksa dhateng kula. Taunana windanana, kula mboten badhe matur wonten pundi tumruning wahyu awit menika kula jujur mboten mangertos Penembahan.
Jaja muntap lir kina tabuka yayasinipe netra kocak ngondarandir Pitupnya mangolon caka wadanani rombranang kaya kembang worawari sinabeta mrang sekething bemetal tahanane sinabeta mrang sekething bemetal tahanane Kudu suwalu kemba semarante hawela ketok banget saiki kowe nata Ndarawati tak basanono mlipis aku nganggo budaya tata krama ning nyatane kowe ratu sing ora gelem nampa warah nampik pitutur becik tuwa Begawan Durna mesine kowe nampa pituturing Begawan Durna dadi ratu aja sok gara dadi Nalendra aja sok nutup-nutupi marang apa wae yen disuwuni besok kudu cobloko kuwi tegese ratu sing nggahi bawa laksana ning Ratu Ndarawati jebul dudu ratu sejati ngakune titis Wisnu ngakune titis dewa nanging kabeh ngomong kandhek ning pangucap ora kababar dadi pakarti buktine sampeyan ora iso adil karo Nalendra Ngamarta karo Nalendra Ngastina ming disuwuni prisa babakan kanugrahan sampeyan nutup-nutupi perkara iki iya nuwun sewu Nger wiwit dina niki Durna mboten nrimake ajeng kula lokke sak jagat nek Ratu Ndarawati sing titis Wisnu menika mung kandhek wonten ing kabaran ora kababar dadi kapakarti kabeh mung ngapus krama kabeh mung ngapusi Nger sewu Begawan Durna nek ngendikan ki sing apik sampeyan ki brahmana sampeyan ki wong suci sampeyan kuwi pandita aja sok gawe geger mrana mrene aja sok adu-adu mrana mrene menjagat rusak mergo saka cangkeme Begawan Durna nek sampeyan kena tak elekke aja wani nyamah marang asmaning Ratu Ndarawati Setyaki sing nderekke Ratu Ndarawati ora nrimakake nek Ratu Gustiku diunek-unekke. Serakatan gunemane kaya wong ora duwe budaya, serakatan gunemane kaya ora duwe tata krama. Ayo nek pancen ngunek-unekke, ngunek-unekno Setyaki, yen pancen ku ora trima karo Setyaki aja karo Koko Prabu Ndarawati. Ngapa aku ora ngapa-ngapa, Pak? Aku ki ora urusan karo kowe kok Setyaki, aku ki ora ana perkara karo kowe, aku ora ana masalah karo kowe. Perkara aku karo anak Prabu Ndarawati. Anak Prabu Ndarawati ora gelem ngandhake menyang endi dununge pustaka anu wujuding wahyu ki bakal tumiba lan papane menyang endi lan gunane apa. Mula kang saka kuwi aku ora nrimake, mergo ketok banget gridhaping paningal Ratu Gusti mukae goroh karo Begawan Durna. Aku ora seneng yen tok Ratu goroh tumindake kaya mengkono kuwi. Mula kang saka kuwi kudu tak peksa jujurake menyang endi dununge bakal dumawahing wahyu lan wahyu mau gunane apa lan jenenge apa. Yen caramu kaya ngono kuwi Setyaki sing ora trima. Yen caramu ninggal tata krama ora basa nungkak krama karo Koko Prabu Ndarawati, Setyaki sing ora trima. Lho, kowe arep trima apa? Apa kira-kira Setyaki wanu karo Begawan Durna? Wit biyen Setyaki ora wedi karo Begawan Durna. Oh, iya, geleleng kowe ya. Gembelo sirahmu kowe geleleng, pacakmu ora nyawang najan Begawan Durna kuwi ijen tanpa rewang. Neng kowe ora weruh, Werkudara kuwi muridku, Janaka kuwi anakku lanang, Werkudara anakku lanang. Nek kowe wani ngantepi karo Durna, kowe wani njatosi karo Begawan Durna, kowe wani miloro karo Begawan Durna, kowe bakal nampa pidana saka Werkudara karo Janaka. Setyaki, kula nun dawuh. Kuwi wong tuwa apa bocah? Nggih, tiyang sepuh. Durna kuwi sapa? Durna niku pendhita sing wajibe dijatosi.
Wah, Durna kuwi bapakku. Lah syukur bapak sampeyan ya kono, maratuwa sampeyan ya kono. Kowe wani karo Durna padha karo wani karo Werkudara. Kowe ngilani dadane Werkudara wani jempalani karo bapakku. Wah, Setyaki, apa kira-kira wani karo Werkudara nek pancen kepepet sing tak wedeni apamu? Wah, wani karo aku nek kepepet sing tak wedeni apamu? Metu njaba. Werkudara, Setyaki kowe do ngopo? Setyaki, Kula tendhau. apik apa nek ngono kuwi ya? Nek ngono kuwi apik apa piye? Nggih. Awon. Aku rak wis kandha karo kowe, aku wis kandha karo kowe bola-bali. Nek neng Ndarawati sakarepmu merga kuwi negaraku, ning nek neng negara Ngamarta kuwi aja. Budaya Ngamarta kuwi ora kaya cak-cakan Ndarawati. Nggih. Yen pangapunten. Sing ngakon sapa kowe njotos Bakawan Dono? Kula piyambak Dasarmu sengit. lho, ming sengit. Nggih, ket biyen pun sengit. Kula nek teng pundi papan urut dadakan kudu njotosi Durna kula gawe dadakan. Wah, Kresna kakangku. Wene ana palilah adimu lanang kita idak-idake ndak gembilo sirahe. Werkudara, Apa? yen kowe njaluk palilah ora tak lilani. Wong Setyaki kuwi adikku karo idak-idak iki piye? Wong ora kesel kok didak-idak. Kusik kowe meneng sik. Nggih. Setyaki neng benere neng lupute. Setyaki bener mergo mbelani. Aku mergo Setyaki kuwi sing tak kanthi njaga marang martabating Nata Ndarawati. Nek Kresna dielek-elek karo wong kono-kono Setyaki mesti nesu. Mesti kuwi ya. Nggih, larak ngaten. Senajan Durna sing nguman-uman karo Nata Ndarawati arepa wong tuwa arepa pendhita ning wajibe Jotosi. kowe meneng sik to. Nggih, ngestaken dawuh. Ning Setyaki luput ora nganggo cak-cakan tata krama, ora nganggo budaya. Iki ning Datulaya waton jotos. Lah kuwi sing aku ora seneng. Setyaki ya ana lupute, ana klerune, ana benere. Nggih. Werkudara ya ngono. Kowe bener belani gurumu. Ning sing tok belani kuwi wong sing kurang tata kramane, sing tok belani kuwi wong sing candala. Apa dumeh kowe diwenehi ngelmu, apa dumeh kowe diparingi apa wae karo Bakawan Durna, terus sak tingkah apa lae Durna tok belani. Ya ngono apa piye? Wah. Dadi kowe kleru, ning kowe ya bener. Yo, Setyaki iso nek aja dibaleni. nggih ngestaken dawuh. Kowe penderekku, nek aku ora dawuh apa-apa, kowe aja tumandang. Ngestaken dawuh. Apa meneh jotosi Durna? Ngestaken dawuh. Lah kejaba nek aku wis dawuh karo kowe sakarepmu, kowe ana panguwasaning Ratu Ndarawati, bener luput tak tanggung. Lah nggih, Ning nek urung entuk dawuh aja tumandang. mboten. Kejaba nek wis entuk dawuh. Nggih, upaminipun. Upamane kowe wis tak dawuh iki upamane lho. Nggih. Upamane Setyaki Durna kok lambene elek antemono. Lah kuwi kowe lagi mangkat. Senika ngestaken dawuh. Lho, iya ae. Wah. Setyaki kok mangkat jotosi Durna bapakku. Lah kae mau ki ora ngrungokke kok. Aku rak muni upama to. Upama Setyaki, upama aku kandha Setyaki Durna Jatasana. Lah kok bocahe nun nggih ngestaken dawuh klepat lunga. Wola cah edan. Wah, kowe mesti wis tok skenario. Perkara iki supaya Durna dijotosi karo Setyaki. Ora Werkudara, ora. Ora apa Setyaki jotosi Durna. Wah, mung suwe Werkudara.
Bapak Prabu, lah kok malah mekaten lampanipun. Nggih kula nyuwun mapunten. Awit kirang dumuginipun manahipun Setyaki pekasan kados mekaten lampanipun. Menika mangke malah kriwikan dadi grojogan gegoyon dadi tangisan. Kadang kula Werkudara badhe wonten bab ingkang boten ngremenaken kayanipun Dimas Setyaki. Mangke kula ingkang badhe misah. Mangke kula ingkang badhe mepalangi menapa ing dawuh tindakan dening Setyaki. Kula sumanggaken Koko Prabu nggih. Malah dinten sak mangke kula boten saged ngipataken dhateng pewayanganipun Ki Lurah Semar Badrana yanginipun mapan wonten ing Sapuarga teteki Sumedi malah dening kepareng Paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna kula nendhawuh. Ayo ndak kanthi niliki Kyai Nayantaka menyang Sapuarga suwawi Koko Prabu kula dherekaken. Yayi malah panyuwun kula sakmangke menawi saestu Kyai Semar menika nglampahi tapa kula suwun kanthi sanget Paduka Prabu mandhap saking dampar bidal kadharaken saperangan para wadyabala tuwi dhateng Kyai Nayantaka nggih mapan wonten ing Sapuarga. Inggih Koko Prabu ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Malah dinten sakmangke kula kinten pasawangan menika sampun paripurna mesakaken dhateng kadang kula Dimas Setyaki. Menawi ngantos dipun cempalani dening pun Werkudara, Yayi Koko Prabu kula borongaken perkawis menika Arjuna kula nendhawuh. Kaya wis purna gati ning pananggilan Budarna kang padha sebing sun kundur ngedapton nuwun ngestaken dawuh Karmadal Pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Janaka. Kula nyuwun pamit Koko Prabu. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gati ning pananggilan. Sawetara kundur ngedapton jeluk saking gambaran tuna kenapit gambaran gading. Kadhiraken sangjaring Promban Jeti manggung ketanggung Joko paloloro ingkang sami ngampil pacaraning Prabon. Kawis tinggal saking Mandura tindak nyosina nata lampun katingan saking Mandura kaya tansah jejengkaran tindak nyosina nata wau. Pari purna sang nata